Selamat datang di channel Ari Putra, selamat menyaksikan. Pit. Kono ning kita Mas Pian apik. Iki peneti pit. Jalan-jalan. Iring-iring bos. Wah, lagi putar nih. Wis tak apa, tidak urung kok. Orang teko kalau cek ning ngarep. Mungkin jalannya kok ngene kok. Ini petan jalannya lagi. Ning alas gitu. Rong minggu yo lewat ini. Iya. Rong minggu ini lewat ini terus. Ya. Pak Alphard. Alphard. Dalan ing ngawari tenan. Apa ketok ijazah? Ibar di demo. Paribon jare. Eno paribon. Ya. Dipit ki. Jalan-jalan. Oke. Iring-iring. Ora kita. Ora masuk blas pit. Di mawe. Ketok. Tapi kok dia rada mengisar kan. Pawai. Pawai bos di mau gak ketek ya. Panas banget. Baik, sik ronane. Oke. Walah ketombak elek. Ini ora ngadeg dadi ning. Aku tak gawe ning YouTube kok. Aku masuk ki. Sing enem ah. Madrid. Dilek gorene tak gone. Landi di. Woi, ayo rono woi. Ayo. Ayo lek. Siap. Anak wujuding tumbak pralamban minangka cucuking laku pilih kayuanan sang pinanganten. Asta wujuding majmuah sesanggan ingkang agengipun tampi nepang anglurus lur caligir tanama pedhot labet tanama sang sayaning marigi Iya lah, kono lah Dri.
Ojo. Gitu. Joget. Kayak iso ya. Sedaya mawi tatanan mila mekaten ingkang asta tumbak beksan orang aring pralamban nemu surasa gumiring marang temanten kekali senajan to kadhi yuswa ning panggah tasih seneng beksa. Bang Edi lagi. Bang Edi kan lho. Temanten mriki Mas, sabar mriki Mas. Yo. Monggo. Dek maca opo iki? Opo iki? Wong tuane dik rek. Lho, gak Awali pelok barang tinartiku. wah somoke. Wahyaning mung sekala kinekren panguwasaning kudrat. Tabuh kaping setunggal penetang mriku jaganing petang pangkingpun pinanganten. Wis kaapit amrih kajiwananing tumbak sakembarang. Makuta pinaripit sesotya mawarna diwung wis ana gigiring sang penganten. Umeling kodhok ngorek munggan. Wahyaning mung sukal kinekering panguwasaning kodrat. Sinarat ing janji ginurit ing pestining yang maha widi jalu wijil saking amrih kaslametaning sang penganten kakung tepuk ing katur nitur saksana buka sing diriya tumuruning wayuning katresnan esemeng samudana wis pralamban Tridani ati tanpa bedah kutaning pesti pambudidayane manungsa kan bisa ngowahi kodrating yang kawasa lahir pati kenekan ing panguwasaning Gusti Ngenteni kaya Tauro yo. ing panguwasaning Ngenteni kaya Tauro kene. Jawat asta pinarbuka dening Sang Nyai Juru Panrengga Busana angasta wujuding ponang iker. Apa to tegesing iker? Lamun kekalih mesti garwa. Ya manunggaling penggalih kalih nyawiji dadi sajuga temanten kekalih. Purnaning kaubungan wujuding ponang iker. Ing mriku didunung kembang-kembenging kembang setaman kebak isining sekar mawar kan melati milah kandir namun surasa yang kau winawaring tembung manis nur kejaling ngelati anggung ginunggung karya tomo kemari jadi sejati ini ngasmoro sejati ya sejati ini ngasmoro Tigem kanang tiloko amar winda pindha sang Hyang Brahmana kepada ngisi sinau ingkang sami lumampah gamplak-gamplak keluarga saking pojok Tambak Watu
Aduk yos sinawan ora ini Sigrang kidung punang terkali apa topan kidunging bapa ora kimin arep selinggang gula kelapa